kaliyan Dewi Citrawati kesengsem karo Taman Sriwedari. Lha pancen ya taman nek apike kaya ngene iki. Ning akeh godhong-godhong sing padha alum sirku arep tak kocori ning nang kene golek banyu nek angel. Wis ben tak uyuane ae. Wis ngene bar iki digedhukne. Wis ngene ae. Timbangane tandurane mati lak ya malah mesake. Merga ana paribasan Sukasrana. Sukasrana. Kakang Mantli sing teka Sriwedari. Anapa Kakang? Kowe tak kandhani. Anggonmu mapan ana ing Sriwedari. Andadekake Sang Dewi Citrawati kamigilan. Satemah muntak penggali Sri Arjuna Sasra jumangkah gagah bakal mateni karo kowe. Mula banjur tak pambeni mergo aku ngerti yen buta bajang ki kowe. Aku matur bakal nyingkirake buta bajang saka Sriwedari. Nanging panjenengane ora kersa. Buta bajang kudu dipateni. Mula ripalungguhan iki aku teka kene mung bakal ngestokake dawuhe ratu. Aku wis saguh ana ngarepe ratu lamun to mateni buta bajang. Nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye sing jenenge sedulur kuwi tega larane ora tega patine. Mula lakon iki bakal tak reka daya. Dina iki kowe mulya ning desa Jatisrana. Aku mengko tak matur karo Sinuwun Arjuna Sasra lamun to kowe wis tak pateni. Mengko lamun to aku wis ketrima dadi pejabat negara kene. Sumantri kelakon dadi wong sugih. Aku bakal mulih ning Jatisrana gawakake sandangan sing becik kanggo kowe, panganan sing nirasa kanggo kowe. Sing baku ripalungguhan iki kowe mulya. Aku yen kon mulih tegese kowe ngapusi karo ratu. Yen ngapusi karo ratu tetel jiwa kasatriyanmu. Mula aku njaluk kowe aja wigih ringa-ringa gandeng Kakang Mantri wis saguh wis sumpah bakal mateni buta bajang. Ripalungguhan iki tak seblake dadaku. Aku ikhlas lahir batin mara gage aku patenana Kakang Mantri. Aku iki menungsa dudu kewan kok mateni wong iki piye? Kakang Mantri.
tata mirahing sun prihatin waspagung ijil tuhu tahatan pokarya apik-apike adi yen manut karo perintahe kakange. Kowe mulya ya cah bagus. Kowe bahaya. Ndak rewangi goroh merga saka gedhene rasa tresnaku karo kowe. Bedahe apa aku duwe derajat pangkat yen kelangan adi sing ndak tresnani. Mulih aku ora pengen duwe kakang sing ora jujur kaya ngono kuwi. Aku ikhlas mati kanggo tumbal kejujuranmu Kakang Mandri. Mulya. Emok. Mulih. Emok. Tegel tenan karo kowe Sukasrana. Yen kowe ora bali, panah iki sing bakal nembus jantungmu. Ya, pancen iki sing tak enteni Kakang Mandri. Sawangen wis tak seblake dadaku. Maragake tibakno bener jantungku aku lila mati waton kowe dadi pejabat sing jujur. Kowe mulya. Ma yen ra mulih mati tenan kowe. Aku mau mulih. Najan kaya ngapa lan kepiye aku mau mulih. Sumantri. Sukasrana wong bagus wae pijar Kakang Mandri, kowe aja nangis ya Kakang. Aku ikhlas lahir batin mati dadi tomboke wong jujur. Kautamanmu dadi satriya tak siram nganggo getihku.
tak cagaki ngangge balungku lan gelem ora gelem kabeh wong besok bakale ya mati ning tak jaluk kowe besok yen mati ngantepana karo jiwa luhur ngrungkepi bumi pertiwi mulyake karo wong cilik aja malah nyiksa karo wong cilik men luhur jiwamu men kowe bisa dadi conto dadi tulodo para prajurit sing bakal neruske amalmu kakang aku pamit mati ya kakang Mantri Sukasrana langit kelap-kelap katon lerkin sanging alis risang maweh kandrung sabarang kadulu ukir moyak mayik kadangipun kakang Yayi Sumantri ajur mumur rasamu atiku uga melu gempur weruh kaya ngono kuwi becik lan kasetyan antarane Sumantri kelawan adimu Sukasrana ingsun ngrumangsani lelakon perih iki dumadi merga saka luputku mula ingsun mundhut pamit bakal nebus dosa kanthi srana tapa ngambang ana tengahing segara dene katentremaning Maespati sak utuhe ndak pasrahake marang jeneng sira sisan gawe saka gedhening lelabuhanmu lan pangorbananmu Sumantri ndak tetepake dadi patih jero Maespati kanthi kekasih Patih Swanda sing tegese satriya linuwih pantes minangka conto. Mangkono Narendra Agung Maespati Prabu Arjuna Sasra hanutuh diri sewu dosa ingkang den sandhang pramila mapan wonten pinggiring samudra salin wujud triwikrama dadi brahala sak gunung
lumah wonten tengahing segara tapa ngambang gawe gegere wong Alengka. Pandhawa tata gadewe saya Indriyaksasara maruta bawana bana marga ana Yaksagara kagiri-giri genyoler prabata abang kaulagar mangwuk mungso wong mangwuh mungso aminta lawan anggrolir singona abdo yo bandaku yo donyaku yo amaku dhewe Paman Patih Prahastra. Paman Patih Prahastra. Ora ana pilihane. Yen luwe ora kuat ngangkat tabuh yen wareg turu. Bangeten ora. Paman Prahastra wonten timbalane kang dawuh kanjenge. Ndarak ngaten. Pripun niki? Sae. Yen ben bengi ngeten niki ketok ya sae ngeten. Kenceng nggih, kenceng ngoten niki.
ben ra kaya dalang sing dianggep dalang sing wis reto ngeten iki. Kula taksih kenceng, tesih. Dudu wong tuwa, nes. Jenengan duwe power. Power magic. Duwe kekiatan ingkang sakalangkung ngedap-ngedapi. Dasaripun Dasamuka dadi ratu mblegedhu wonten Ngalengka Diraja. Nyakrawati mbau dendha ngenyam kawibawan Gateng Mutiara. Nanging menggaing gesang kula taksih ganjil taksih gotang karana boten wonten mutiaraning rasa ingkang sumandhing kaliyan Dasamuka. Lajeng wiwit kuncung ngantos gelung boten wonten wanita ingkang pinter ngrengga nyungging sajroning rasa kejawi namung titising Widawati. Kabar sampun sumebar warta sampun rata bilih ripalungguhan samangke Sang Widawati manitis dumateng garwa nata ing Maespati nenggih pun Dewi Citrawati. Tetep badhe kula oyang nika bojone wong. Enak-enake wong wedok iki malah yen bojone wong ngoten niku. Angel wis angel. Tegesipun menawi paduka ganggu tiyang ingkang sampun bebrayan niku sami kemawon ngrusak pagrayu, bubrahke wong omah-omah. Nista-nistane menungsa menika menawi ganggu bojoning liyan. Benten kaliyan pakem kula. Bentenipun gagah-gagahe wong lanang niku yen iso ndemeni bojone kancane. Kancane duwe pacar, bar kuwi pedhot genti pacaran karo kancane meneh ngoten niku. Kebangetan. Kaya donya niku ambane mung sak kathok kolor. Kelor. Tetep kula ya. Kula nglimpe ngenteni titik mangsa Kang Prayoga. Syukur menawi tiyang Maespati gawe dadakan perkara gampang anggen kula bradat dumateng Citrawati sing nyatanipun sampun kondang kaluka wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora ana getek cirine babar pisan. Wong sempurna boten kaya Citrawati niku. Dasar wase sembodo sulalan wiraga elok ing wadana ndudut rasa ira mancung karya wuyung dadi lan pantese mripat yen mulat sajak jejawat tur tipis lambene yen guyung gregetke awake lencir kuning marakake wong lanang gulung kuming. Mendah kaya apa marming manah kula menawi kula saged mondhong dumateng Citrawati wonten ing Tilamsari. Sak lebetipun Tilamsari sampun wonten wujudipun lilin ingkang murup cacahipun 1000. Mendah remening manah kula menawi kula saged bebantal sing nyengkir gading geguling sing wentis kuning. Pripun? Podang kuning. Wes sampean pikirane lagu ae ora. Mbuh kapan wancine ora ketang setetes kula pengen ngokop marang si Citrawati niku. Lelo-lelo ing lalit kaya kadhiya. Yasmara marang risang kadirante. Rate ratu-ratune wong kok kembang.
ora pangling potet kala marica. Inggih kula ingkang sowan sinuwun. Kula badhe matur. Arep matur apa? Pikantuk dawuh saking Bapak Bupati. Apa? Kendang limbuan. 5 menit ya, 5 menit. Aku ora ngangge obat 5 menit wae. Kejawi saking menika ngaturaken ketiwasan bilih Ripalungguhan samangke negari Ngalengka buminipun kebanjiran saking toyaning samudra wewengkon Maespati. Lho kok ngono sebabe apa? Ratu Maespati nenggih Prabu Arjuna Sasra Triwikrama sak gunung gedene nglemah wonten tengahing segara banyune amber nglepi banjiri wonten ing negari Ngalengka. Sip alat. Patih Jaba Maespati jenengku Patih Surata bengak-bengok kaya wong edan sapa? Ratu Ngalengka Dasamuka. Endi ratu Gustimu Arjuna Sasra? Gelem mentas ora nggene kungkum. Dheweke lagi nindakake darmaning kadewatan alam Belgedes. Ketiban siung pengapit tugel gulumu Patih Surata. Sapa sing ra trima? Sansok gumregut manding samudra tulya dreng wiraganya legawa banyu sumaput antes sapa iki? Lek nomripatmu jerengen gobokmu iki Bambang Sumantriya Patih Suwanda. Paladara. Iki sing kondange bocah desa sing nemu bejo diangkat dadi patih gembelo pacak mule. Prabu Dasamuka aja kleru. Wong sing bungah entuk jabatan kuwi sejatine kleru. Ndak baleni ucapku. Wong sing bungah entuk jabatan kuwi sejatine kleru. Merga pejabat kuwi mikul tanggung jawab sing abot becik ana donya lan besok ana jaman akhir. Ora perlu kowe semuci-suci. Ora perlu kakean bebangah. Kowe minggir. Endi Ratu Gustimu Arjuna Sasra sing jare titising dewa ning nyatane gawe rekasane wong liya. Anggene tapa ngambang dadi Brahala Cetha mung bakal pamer kaprawiran. Nganti banyune segara banjiri negaraku Ngalengka. Mbok menawa Sri Arjuna Sasra ora jarak yen anggone tapa ngambang ngrugekake negara Ngalengka. Mula aku ingkang nyuwunake pangapura dina iki lerena anggonmu ngamuk. Aku sing bakal matur marang panjenengane. Arjuna Sasra tak gugahe dhewe.
Yen ora gelem tak gugah, sisan tak tugele gulune nganggo pedangku. Yen karepmu kaya ngono, aja janggane Ratu Gustiku, ning tak ijoli gulune Bambang Sumantri. Modar tenan kowe. Genti kalindih Patiswanda Sigrangunus keris kajojoaken jajane Rahwana Raja rebah kasulayah bawane Sang Dasamuka Ratu Julik sugih akalukil dupe mulat Patiswanda lena kaprayitnane Sigrang limpe mangkrak krodha mangap tutuke modot siunge sagedhang mas kumilat mingis-mingis gigit janggane Bambang Sumantri. Mendung peteng ireng anggaweng jagat melu sambat bawana nandhang karuna mulat kawengisane Ratu Ngalengka nyata kejem kaya singa barong ingkang keluwen siung mancep ing jangga digeret nganggo wujuding karusan nganti rojah rajeh getih muncrat lewer mili ing dadane Sang Dasamuka siung angglandang sarwi ambeng sora tugetel janggane Patiswanda sirah glundung ing bumi hanyarengi belah mega ing akasa tumurun hapsari kaswargan nawuraken kembang kahwangan song pakurmatan lan methuk gugure marang Sang Kusuma Yuda.
Widaya